pacakat kali mau munggah haji. Munggah apa ibadah? Ibadah. Ayo diganti yuk benake sik, disetip sik iki salah. Ayo. Salah. Disetip sik, salah. Ping 5 ngibadah haji. Ping 5 ibadah haji. Bener. Rukun Islam yang kono. San purna. Malah Makasih. keren-keren. Bareng-bareng ya, ye. Ye. Lucune laila-laila ta. Sarang-sarang ya, Mbah. Wong tua iku dolanan. Aku kan sayang to, Mas. Ibaratnya iki lah mbahku dhewe, bapakku dhewe. Ya, Mbak ya. Kurang piye? Kan sayang kok. Sampeyan pengen tak sayang. Lah kan aku cinta padamu. Ora. Mbak gelem. Wah. Sarang-sarang, Mbah, ikut nyanyi, Mbah. Ayo. Sik, Mas syuting dulu, Mas, close up. Senyumnya. Tangannya ngene. Ngene. Iya, gini, Mbah. Ngene piye? Ngene lho. Ngene lho, ngene. Nah, ngene. Ini, Mbah. Nonton lho kamera. Kamera, Mbah. Lah. Kita keluar. Gaul men. Nah, ngono. Nah, ngono ya. Aja ngono lho ya. Dah? Papiling? Oke. Sekarang? Ayo. Oke. Yo, Yo. yo.